salah satu peran. Baik ya Bapak Ibu, penyegaran Pak Joko. Kon sebelah kono kon sistem. Oh iya. Ya iya. Sing ngarep iki gak apa bejum, lek longgong enak-enaknya ditangkapno pencak. Ada bejum. Kayak tuh mini ya. Iya, bejum. Kayak ono Tonggo. Oh, aku cedek kene. Tonggo bejum iki jenenge. Dalam rangka apa ini? Oh, selamatan desa. Selamatan desa. Iya. Ya Allah, wis sampean dongake Ngulung tekakno presiden loro. Mbak Mita sing wis kondang sak Batu Raya. Sing duwe TikTok Iya. kondang FYP. Juga Mbak Ayu Madewa Waduh, sing teko ngantang. Presiden Kopla. lah, situ kondang, situ koplak lho Mas. Kok aku ngomongnya Ya nemen iku. wong boyo sing adil lho, situ kondang, situ koplak ya saurane aku ya kondang. Ngono. Iya, iya. Kowe mudune. Mangsaku kok ya malah ngomong. Bolomu akeh. Jadi gak bolo karo aku. Aku lagi bolo. Oh. Waduh. Kenapa Bu? Penak napa penak? Penak. Sing semau wis situ. Ditakon Mas. Sudah. Modelnya. Lah yo, kaya ngene gitu. Biasa gelungan, ya lho. Sewean, saiki suwalan. Senengane Wulan. Endi Mbak Wulan? Bu, sing diteni sinten? Mbak Wulan apa Mbak Wulan? Yo. Orang ngerti. Kene adem ora guru semau. Le, sing diteni sapa Mbak Wulan apa Mbak Wulan? Mati Mini ya. iya. Mimi dan Mino. Waduh, aji. Iku ora kena dimbut-imbut rusak arek Wulan. Bisa. Ayo Mas, padha didongakne, iki kan hajate bersih. Dusun apa desa, Bu? Desa, bersih desa. Bisa. Pujon Pujon Kidul. Kidul. Muga-muga Hmm. sak marine acara iki masyarakat Desa Pujon Kidul tansah pinaringan panjang. Panjang segalanya. Mure, oh segalane lho, tangane dawa kok gak medeni tanggane. Woi, Muga-muga masyarakat Pujon Kidul sak marine acara iki diwehi gede. gede rezekine. Masuk, Iya. masuk sampai gede liyane. Muga-muga masyarakat Pujon Kidul sak marine acara iki sing durung duwe bojo, sing perawan ndang oleh bojo. Enten sing perawan ta sing enten? Perawan. Iya, perawan. Perawan apa ora? Oke, perawan apa ora? Iki jangan kate. Istilahnya Mas Bambang nih. Sing Joko Mas Bambang. Mas Bambang sing Joko. Iya, iya. Mas Bambang ndang oleh Bojo. Ngawur Mas bojo. Sing rondo, enten rondo napa mboten mriki? Ndi? Awakmu Ngawur. Rondone akeh. Muga-muga sing rondo ya entuk jodoh. Iya. Rabi aja lali nanggap pencak singo. Sing duwe Bapak Jiono juga Bapak Pitoyo. Endi wong iki endi? Pitoyo ndul. Pitoyo. Oh, alah Cak, PTG ya. Pitoyo, PTG. Ya. PTG Pitoyo. Heeh. Ngawur iku. Ayo. Dalam. Ini yuk. Dalam. Oke. Berhubung waktunya sudah malam ya. Untuk bintang tamu datang dari kurang pelosok. Alah kok cedok men bintang tamu ya teko Australia tak teko ndi. Bintang tamu karang plosok. Engko sing tak kanca ra peka lho Mas. Yo. Kuwatir aku. Aja ngono lah. Lah sapa? Sing kondang yang main situ kutok ae. Lah ora aku sing kondang nenek liyane. Iya, aku paham. Sapa Mas? Iya. Piye piye? Ayo bintang tamu dah Bang. Sino. Selak kopi dulu ya. Piye? Bintang tamu. Kayak tuh mini ya. Siapa ngomong kayak tuh bini? Aku lihat dulu. Kayak tuh bini. Aku sih kan gue sok ya. Kayak tuh mini ya.
Oh, iki lho. Pandesari. Oh, Mbak Ayu, Dalem. tolong undangan sangat banyak sekali Iya. dari Mas Bitoyo baik Bapak Sitaji. Tolong satu persatu, desa per desa, supaya tampil di sini. Lah iya, engko yang sini aja sampe ngomong aku. Ora iso. Ya mau ngomong yang sini kok aku kon mang. Kepadanya waktu dan tepat kami persilakan ya dengan iringan lagu atau genting sesuai permintaan walang kekek jaipongan wong wis tuwek kok keloyongan. Lah iya, kok keloyongan ya Joko. Oh, penggawean kuwi. Lah iya, tuwek-tuweke bote. Kepada Bapak Yono selaku sesepuh bini sepuh merdeka pencaksilat yang berada di kota Pujon Kidul, waktu dan tempat kami persilahkan. Walang kekek. Yeah.
Aduh. Ayo, Dalam Mas. perlu kita contoh. Lah nyapa kok dikei contoh barang. Lah, walaupun. Apa nih? Wis tuwa, wis suwone ya. Loh, ojo tapi lho, tandang gawe ini. Tandang kawin kan kuwi. Tuwek kok kelontongane. Oh. Korek lontongane. Lah iya. Dandang rubungetan. Tuwek lah ya wonge. Iya. Tandang gawe nih. Oh kayak setan. Oh, lak kira roboh ngetan, Mas. Iki Pak Diono. Pak Jiono. Dilanjutkan Mas Adi. Allahumma sholli. Iya, para penduduk semuanya. Atraksi yang dibuka oleh Bapak Diono selaku sepuh. Ini sepuh. Desa. Saksikan yang berada di bersih desa Pujon Kidul yang kesekian kalinya. Mudah-mudahan desa kita gemah ripah loh jinawi, gak kurang sandang, gak kurang pangan, nggih. Masyarakatnya sehat-sehat, nggih. Jangan lupa lur, like, komen, dan subscribe Wujud Channel TV, hiburan rakyat, jos. Oke.